Antaséna Ulaidan. Ulaidan tak tonyo ndasmu modal kowe. Kalau wong tuwa kok sak kepenake dhewe. Pakde. Aku iki sak jeke urip nek perang ora tau nggawa pusaka. Pusakaku mung siji. Paringane Simbah. Kowe nglendingkluk aku kaya kecetlum. Kowe sing sok ngentekke iwak ning kali dengkulmu mlocot. Ayo kowe apa aku sing tekane pati. Ola aku kok gumun kowe iki jane pucakane apa kok iso ngidape. We. Antaséna Ulaidan. Nyetlum. Iki daya kekuwataning sungutku iki. Sungutku iki nek wis tak watek, nek mungsuh ning ngarep aku tak dingkluki ning ngarepe wonge mesti oncat nyawane. Waduh bajigul. Tenane aku ora guyon. Nek padhe arep njajal lho. Aku megane carane kaya ngono. Ulah dingkluk, nek wani ulah dingkluk. Iya. Adu atocing balung uleting kulit. Iya. Kowe ngejawab apa tak turuti. Ayo, aku wong tuwa le. Bapakmu kowe kalaku nyembah. Arep aku cilik, bapakmu nek nyeluk aku Kakang Mas, berarti aku pakdemu. Ya. Terus ngopo? Aku aja dinggo cemblono aku mau. Jelius. Ya. Kowe arep ngantem-ngantemo. Tak antem tanganku ora jebol jajamu megulu karo kowe. Nek ngapusi tak setrum awakmu. Oke. Sing dadi nyatane nyo. Cemplok, semplok. Cemplok, semplok, cemplok. Jajamu nyo. Hai. Bodial. Piye? Wedan. Kowe gak sesek ora? Mumet ora? Waras awakku elok tenan. Tak pindhoni terserah. Modal. Tak ping telune nyo sakaremu. Modal. Bajigur tanganmu atas tenan. Mak tiang pet gak perlu apa-apa. Wah gitu. Cuk. Antaséna Ulaidan. Mbok ulang nggon cangkem. Aku wong perang kok milih. Ayo sambat opo kesialah. Modal aku. Wedan. Antaséna tok kapake aku tok jambakku tok kapake aku. What? Bubal. Asem cemplung jugangan. Mereka arep ngenjloki Pak Gedhe Durma Ganti malah kesio-sio. Ayo, sapa sing arep maju? Ngrangkit adhiku lanang mungsuhe Antaséna. Ganti. Wis ngomongi karo kowe ta. Antaséna ki ra kena disangga entreng. Ndekno kowe kok isih gleleng. Paman, kula niku makne gedhe. Nek nganti kalah karo Antaséna, kula izin. Saiki arep omong apa kowe? Bocah pancen saya gedhe saya digdaya. Lha wis ket biyen. Lho sumanggaken, Man. Remuk awakku lho. Antaséna nggunakake daya kekuatan. Kula nggawa tumbak. Kula tumbak kiwa Indha nengen, kula tumbak nengen Indha ngiwa. Terus Antaséna ndingkluk teng ngarep kula niku awak kula kaya kesetrum. Pirang ewu bot keder kabeh. Kae daya kekuatan sungute. Kae sungute nek diwatek aja kok kowe dinggo ndingkluki gunung kowe jugruk. Napa nggih? Kowe domongi kok. Kula semanggaken. Bejak kula, Man. Satamang nggih. Elok tenan.
Wah, tangane antepe ra jamak-jamak. Ingin ku talia ambiar. Piye, Dur? Lemuk, Man. Remuk piye? Lekae kula niku arep api-apian kali Antaséna. Ayo Antaséna adu-adu sing balung kula teng kula tak tonyo niku gak apa-apa. Sapa? Antaséna. Kula pindhani gak apa-apa ping 3 sam. Duantem rai kula bles. Kowe ya ora apa-apa padha digdayane. Sing ngomong sapa? Gletak kula. Weh, kowe gletak jambak lambut kula. Talik yes antem gencengel jejet kula mlumah candak duantem nggon cangkeman bles. Plotel. Hah? Plotel. Anggere ra cetha tak karat ndasmu lho. Untune plotel. Tindak meneh gledak Antaséna mumbul kendroki kula bluk. Kula kendrokan untung ming sikil siji. Lah sikile Antaséna sing siji cemplung jugangan. Kelekalan wong modal. Modal ning kula kalah. Ha iya. Lah masalah nek ra iso nyemplung Antaséna jugangan. Nek ora saka kowe, nek ra kecemplung. Mbane kowe mung ngomong tok. Aku ijo nek pidato paitan holen. Kula wonten Antaséna cekel, kula wonten cekel. Nyatane sampean mbok sekali-sekali maju. Maju sekali-sekali. Kula mung cangkeman. Wong tua. Antaséna ceko ampuh kok kula kok nyekel Antaséna sampean ndek pikiran ulah. Haha. Nek diomongi kliyap-kliyip kaya wong kulimen. Sapa kira sing urung maju? Watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju apa? Nek kula maju sing kiper sapa? Moh aku rasah lucu sik to. Sing apik-apikane omong suwe. Antaséna. Walah ta. Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Antaséna bayi iki sore Man. Nek nganti kula kalakon nyembah selawe taun. Maju ora sakra. Wah,